sing te jagung ndi re? Malah aku jadi kameramen. Ndi boy? Mat. Lah iki guriem lah sing te jagung. Lah ya kowe ngeplak lho, Lek. Wah, iki lho sing te jagung nang kene. Sing te jagung. Lah aku ora te jagung malah ngeplak iki piye iki? Untuk bayaran apa ora? Untuk Bayaran ya Lek langsung ya. Wareg jagung. makan jagung. Dikira pitik apa ya wareg kan pitike wareg malah. Lek selamat lah apa iki? Nunggani jagung. Nunggani duit. Engko moro duite rek. Lek teko. Lek, nengok Lek senggol sithik Lek. Lek teko. Senggol sithik. Nyelepno. Ki ya lagi leren. Do. Ready Lek teko? Ready. Iya, alhamdulillah ya. Guys, ganti nyeleh yang kelobotan guys. Yang punya jagung. Ini dua orang yang punya jagung ini. Lepesan kelompok jadi ini ujian nang keber ngoseki.
dibayar kok matur nuwun. Ora iki nggo konten ki lho, Lek. Ya pejuang keluarga kabeh iki. Sapa? Angklung Andi gak roh aku. Siapa? Andi kan pertelon. Didetek. Adit. Alhamdulillah wis rampung iki guys, sampe. Alhamdulillah untuk pirang sak iki emang met. Siji loro sak 12 karung, guys. Alhamdulillah iki mau rencananya dijual teles. Didel teles ae, guys. Basah bukan teles, guys. Oh iya, dijual basah. Basah ya. Iki disirami pura ngene iki kok nek basah. Disiram banyu Iki cek kering ketone. Iki lagi jamenane nya. Guys. Jamenane. Jaminane, guys. Saonone wis ning desa ya wis ngene iki. Kamu sendalnya